Nabi Musa ketika bertanya kepada Nabi Musa, ya Musa iki sapa sing mateni, ndonga marang Gusti Allah minta petunjuk. Lalu Nabi Musa katakan ngene, nek kowe kepingin ngerti sapa sing arep sing mateni bocah iku, kowe nyembelih seekor sapi. Lah mereka itu menganggap jawaban itu sebagai penghinaan. Ojo guyon iki mungkin cara wong Jawa to. Ojo guyon lah. Aku iki takon piye iki sapa sing mateni kok malah kon nyembelih sapi iku piye? Ojo guyon ah kowe ya, atattakhiluna huzwa. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa immatil hadithin wal mufassirin wa khususan ila ruhi mu'allifi hadal kitab al-imam Jalaluddin as-Suyuti wal imam Jalaluddin al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'adda alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima wa dunya wal akhirah. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Baqarah ayat 62. Qala Allah Ta'ala, innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Innal ladzina astamna utawi wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina iman bil anbiya'i kelawan para nabi min qablu ing dalem sadurunge diutuse Kanjeng Nabi Muhammad, min qablu ing dalem sadurunge diutuse Kanjeng Nabi Muhammad. Walladzina lan wong akeh hadu kang netepi agama Yahudi, hadu kang netepi agama Yahudi. Hum utawi alladzina hadu, hum utawi alladzina hadu iku al yahudu pira-pira wong Yahudi. Wan nasara lan setemene wong Nasrani, wasabiina lan setemene pantang kang condong marang agama batil. Wasabiina lan ya sing paling gampang dimana kaum sobiin, maknane pantan sing condong marang agama batil. Ta'ifatun utawi sobiin iku pantan golongan minal Yahudi setengah saking wong-wong Yahudi, awin Nasara utawa setengah saking wong-wong Nasrani. Sobiin itu ada yang mengatakan itu sempalan dari Yahudi dan Nasrani, tapi mereka itu menyembah malaikat. Ada yang mengatakan menyembah bintang, ada yang mengatakan dua-duanya, yaitu mereka para penyembah bintang dan penyembah para malaikat. Itu kaum sobiin. Man amana manuta iku utawi usapane wong,
Man iku, man ini posisinya sebagai khobarnya innal ladzina amanu, tapi juga sebagai mubtada. Man iku utawi wong amana iku kang iman sapa man minhum saking alladzina amanu walladzina hadu sadurute niku billahi kelawan Allah wal yaumil akhiri kelawan dina akhir fi zamani nabiyina ing dalem zamane nabi kita yaiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa amilalan nglakoni sapa man sholihan ing amal soleh bi syariatihi kelawan syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam falahu mongko iku tetep kedue man ajruhum utawi ganjarane man ai thawabu a'malihim tegese ganjarane pira-pira amale man inda rabbihim ana ngersane pangerane man wala khaufun lan ora ana wedi ku maujud alaihim iku ing atase man wala hum lan ora ana utawi man iku yahzanuna padha susah-susah sapa man ru'ya direksa bi dhamiri amana wa amila ing dalem dhamiri lafal amana wa amila nggone man amana billah wal yaumil akhir wa amila sholihan niku apa lafzu man lafale man tegese amana amila itu menggunakan dhamir mufrad karena itu adalah riayatan fi lafzi man wa fima ba'dahu lan ing dalem wa fima lan ing dalem lafal ba'dahu kang ing dalem sakuse lafal man amana wa amila apa maknaha tegese ru'ya maknaha dijogo apa maknane lafal man karena man itu maknanya bisa untuk jamak dan bisa untuk mufrad sehingga kemudian terjadi bolak-balik di sini man amana bukan man amanu wa amilu tapi man amana mufrad amila mufrad tapi terus dhamirnya di belakang berubah jadi jamak menjadi falahum tidak falahu falahum ajruhum inda rabbihim. Jadi ayat ini menjelaskan bahwa meskipun dia orang Yahudi atau dia orang Nasrani atau bahkan dia penyembah bintang dan penyembah malaikat, asalkan pada saat Nabi Muhammad diutus mereka mau beriman kepada Allah dan hari akhir dan beramal soleh, maka mereka tetap mendapatkan pahala dari Allah, tidak ada kekhawatiran dan tidak ada kesedihan di akhirat. Jadi ayat ini bukan sebagai legalitas atau melegitimasi bahwa orang Yahudi, orang Nasrani, penyembah malaikat asal mereka beriman kepada Allah dan hari akhir berarti mereka termasuk golongan yang selamat. Ya, bukan itu. Maksudnya itu mereka yang asalnya itu orang yang Yahudi, orang Nasrani, penyembah berhala. Kalau di saat Nabi Muhammad diutus mereka mau beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, beriman tentu beriman kepada Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka termasuk golongan orang yang selamat. Kadang-kadang orang kebablasan menggunakan ayat ini sebagai alasan bahwa semua orang Yahudi, Nasrani, Sobiin itu nanti yang masuk surga. Ya kalau mereka mau beriman pada Allah, Rasulullah, kepada apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad, ya selamat. Walqur
wa il akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Wadhkuran ilinga sapa sira il akhadna ing dalem nalikane ngalap sapa ingsun mitsaqakum ing janji sira kabeh ahdakum tegese ing janji sira kabeh bil amali janjine isine apa bil amali kelawan nglakoni bima kelawan perkara Taurati kang tetep ing dalam kitab Taurat. Dulu aku Allah menjanjikan mengambil sumpah janji kepadamu bahwa kamu akan mau mengamalkan Taurat. Wa qad rafa'na lan halit teman-teman ngangkat sapa ingsun fauqakum ing dalem dhuwure sira kabeh atura ing gunung al-jabala ing gunung iqtala'na bedol sapa ingsun hu ing jabal min aslihi saking poke jabal utawa tur. Pok niku dari akarnya, dari dasarnya diambil, diangkat gunung itu. Alaikum ana ing dhuwure sira kabeh lama abaitum ing dalem nalikane wegah atau moh sapa sira kabeh. Lama abaitum ing dalem nalikane moh sira kabeh. Qabulaha ing trima marang napa niku qabula ing trima Taurat. Qabula ing trima Taurat. Wa qulna lan ngucap sapa lan dawuh sapa ingsun. Wa qulna lan dawuh sapa ingsun khudzu ma atainakum biquwwah. Khudzu ngalapo sapa sira ma ing perkara ataina kang wis aweh sapa ingsun ku ing sira kabeh bikuwatin kelawan kuat bijidin tegese kelawan nemen-nemeni wajtihadin lan kelawan sungguh-sungguh wal kurulan ilinga sapa sira ma ing perkara fihi kang tetep ing dalem ma'atainakum fihi ing dalem ma'atainakum wal kurulan ilinga sira kabeh ma ing perkara fihi kang tetep ing dalem ma'atainakum bil amali kelawan ngamalake bihi kelawan ma bil amali kelawan ngamalake bihi kelawan ma la'allakum menawa te sira kabeh iku tatakuna padha wedi sira kabeh annara ing neraka awil ma'asi utawa wedi marang pira-pira maksiat. Jadi niki kisahnya itu dulu Bani Israel zaman Nabi Musa membawa Taurat, mereka kan menolak apa yang dibawa oleh Nabi Musa. Karena mereka menolak, diancam oleh Allah. Jadi Allah ngangkat gunung sing paling gede ning kono, terus dideket ning dhuwure wong-wong niku, wong-wong Bani Israel niku. Kowe gelem ngamalno Taurat apa ora? Nek gelem ya selamat, nek ora iki gunung tak blekno. Masya Allah medeni. Lah mereka itu terus karena apa? Merasa terancam, mereka terus mengatakan ya nggih kula purun. Artinya orang
Bani Israel itu untuk menerima kitabnya, untuk menerima Taurat itu harus pakai setengah paksaan. Ya. Diancam dhuwure ana gunung, bayangno gunung Slamet diangkat ini terus belum ora gelem iki tak culno, tak blekno. Ya, terus diperintah sama Allah, khudzu ma atainakum biquwawis, cekelono sing ana ning gone Taurat dengan kuat dan amalkan, semoga kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Tapi berjanji ngono iku summa tawallaitum mongko nuli mengo sira kabeh. A'radtum tegese mengo sapa sira kabeh. Mim ba'di dzalika ing dalem sause mengkono-mengkono janji. Mim ba'di dzalikal mitsaqi saking sause mengkono-mengkono janji anit taati saking taat. Bareng wis janji arep mentaati tapi mereka ingkar janji. Lah untung umat Kanjeng Nabi kok tidak dibegitukan oleh Allah. Quran itu diberikan kepada Kanjeng Nabi, malah Kanjeng Nabi itu didhawuhi faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Sapa sing gelem iman ya kono, sing ora gelem iman ya dadi kufur ya kono. Ming Allah menjelaskan sing iman go konsekuensinya begini, sing kufur konsekuensinya begini. Artinya perlakuan Allah kepada umat Kanjeng Nabi ini luar biasa. Bani Israel nggak mau menerima Taurat diancam kayak ngono. Medeni gunung diangkat ning dhuwure bun-bunan. Sapa sing arep ora wedi. Ngono iku terus setelah mereka mau menerima perjanjian tapi mereka ternyata ingkar janji. Maka Allah katakan falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Falaula fadlullahi, lamun ora ana utawi anugrahi Allah, lamun ora ana utawi anugrahi Allah alaikum tetep ing atase sira kabeh. Alaikum iku tetep ing atase sira kabeh. Wa rahmatu lan lamun ora krana rahmate Allah iku maujud lakum kedue sira kabeh. Bitaubati kelawan tobat au takhiril adzabi utawa kelawan ngakhirake siksa, lakuntum mongko yekti ana sapa sira ana iku minal khasirina, setengah saking pira-pira wong kang tuna, alhalikina tegese pira-pira wong kang rusak kabeh. Untung Allah masih memberi fadl, memberi keutamaan dengan menerima taubat mereka. Nek ora wis entek kabeh Bani Israel. Artinya kadang-kadang memang Allah itu mengakhirkan suatu siksa atau suatu peringatan, suatu adab kepada seseorang yang melakukan dosa, itu dimaksudkan agar orang itu segera kembali ke jalan Allah. Wes tak kei waktu awakmu sebelum saya beri peringatan. Nek wes dikei waktu ngono kok malah tetap berlanjut dalam kekufuran, kefasikan, ya Allah akan menurunkan hukumannya. Wong nglakoni maksiat ora konangan, ya, wong selingkuh ora konangan, sepisan sepindo niku Allah maksudnya itu ora kok wah iki berarti diridhoi. Oh keliru nggih, iki berarti diridhoi mboten niku. Sama diberi kesempatan wis ora konangan sepisan ndang tobat. Iki nek ora engko tak buka kabeh, kowe kewirangan, kowe izin. Ya toh. Nah, itu karepe begitu. Allah
takhirul azab maupun takhirul napa niku meleh-melehake niku karepe nggih men cepet-cepet ndang bali ning dalan sing bener mumpung durung konangan. Artinya nek Gusti Allah nutupi dosane kula sampean saking para menungso, itu artinya Allah niku masih menyayangi kita agar kita cepet-cepet tobat mumpung durung kebuka. Ya. Tapi ana wong sing nglakoni maksiat sepisan langsung kebuka, itu juga kasih sayang Allah. Ya. Kasih sayang Allah. Lamun ora konangan, kowe malah iso berlanjut berkali-kali melakukan perbuatan itu. Jadi kita harus memberikan atau memandang semua yang terjadi ini adalah merupakan wujud kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Walaqad alimtum lan demi yakti weruh temenanan sapa sira. Lamu kosamin utawa lam ning gone lakot niku lam kosam, mulai dimaknani demi yakti temenanan, ngerti weruh temenanan. Araftum tegese weruh sapa sira alladzina ing wong akeh i'tadau kang padha nglewati wates sapa alladzina tajawazu tegese nglewati wates sapa alladzina al-hadda ing bates. Tajawazu tegese nglewati sapa alladzina al-hadda ing bates mingkum setengah saking sira kabeh fis sabti ing dalem napa ceritane dina Setu. Fis sabti ing dalem dina Setu ngoten mawon. Dina Sabtu ini dina sing unik ya, hari yang unik karena menurut kepercayaan orang-orang Yahudi itu hari Sabtu itu hari di mana Allah istirahat, karena penciptaan alam itu dimulai dari hari Minggu sampai hari Jumat. Sabtu nih Gusti Allah niku leren. Nah, karena mereka punya pandangan seperti itu, Allah membuat cobaan kepada mereka. Nek hari Sabtu kowe ya leren, dikongkon ning omah aja golek iwak, khusus hari napa Sabtu, aja mancing dina Setu. Lah mereka terus gimana? Apa yang dilarang di hari Sabtu itu bisoi disamaki kelawan buru iwak. Waqat nahaina lan teman-teman wis nyegah sapa ingsun hum ing napa niku alladzina tadau anhu saking napa niki anhu saking soidis sama wa hum utawi alladzina tadau iku ahlu ailata penduduk tanah Ela. Wakulna mongko ngucap mongko dawuh sapa ingsun lahum marang alladzina tadau kunu qiradatan khasiin. Kunu ana sapa sira kabeh ana iku qiradatan pira-pira kethek khasiina kang padha diadohake utawa khasiina kang padha ina-ina kabeh mubadina kang diadohake tegese diadohake saking rahmate Gusti Allah. Fakanu mongko padha ana sapa alladzina tadau nggih, fakanu mongko ana sapa alladzina tadau ana iku ha qiradah
wahalaku lan padha mati sapa alladzina sapa niku wahalaku lan padha mati sapa alladzina katau ba'da salasati ayamin ing dalem telu pira-pira dina. Jadi cerita ini adalah cerita yang terjadi menurut para mufasir. Ini adalah Bani Israel yang terjadi pada masa Nabi Daud, ya, pada masa Nabi Daud. Jadi pada masa Nabi Daud di penduduk negeri Elah itu dulu ada aturan pokoknya nek dina Setu ora oleh napa mancing, ora oleh golek iwak. Allah ini memang cobaan bagi mereka. Tapi anehnya kalau hari Sabtu itu justru iwak ning gone pantai niku kelihatan gede-gede banyak sekali. Engko nek dina Minggu sampai Jumat niku ora ana. Ora ketok iwak niku. Dadi niki cobaan. Lah akhirnya napa? Wong-wong Yahudi sing zamane Nabi Daud niku piyambake gawe siasat. Wakilan niku siasat itu adalah diajari oleh iblis yang datang kepada mereka menyerupai manusia. Mereka menyerupai manusia lalu bilang, kowe nek dina Setu kan ora oleh mancing, ora oleh golek iwak, gampang carane. Kowe nek dina Jumat utawa dina Setu gawe kalen utawa napa istilahnya, pokoknya pasang sesuatu yang bisa ketika ikan datang hari Sabtu itu pada masuk ke situ. Jadi pinggir-pinggir laut niku digawe ruang ngoten niku to. Lah nek air menghempas ke pantai nggawa iwak kan iwake mlebu blumbang banyune rono kan gitu. Lah engko dijupuk dina Minggune. Tapi kan Setu kowe ora golek iwak. Ono wae iki. Akhirnya apa? Mendengar khilah atau mendengar rekayasa seperti itu, maka orang-orang Yahudi pada saat itu terbagi menjadi 3 kelompok. Ada yang memang mengikuti secara penuh terhadap nasihatnya iblis tadi itu. Wah iya bener iki, awak dhewe ora golek iwak dina Setu, tapi awak dhewe niku golek iwak dina Minggu. Pinter deh kan, ngeduke blumbang niku dina Setu, iwake do mlebu dina Setu, dijupuke dina Minggu. Ada yang sama sekali tidak mau, ya, dan sekaligus mereka mengingatkan konco-koncone wis ojo iku tetep dosa. Ada yang tidak mau ikut tetapi tidak memberi peringatan kepada teman-temannya. Maka orang-orang yang mengikuti nasihatnya iblis tadi itu kemudian dihukum oleh Allah didadekno kethek, unu kirodatan khosin. Begitu mereka berburu di hari Sabtu langsung disabdo kalau Gusti Allah didadekno napa kethek. Lah bar dadi kethek niku umure mung 3 dina. 3 dina dadi kethek, ora doyan mangan mergo ngoco. Mungkin kaca jaman kono ning banyu lho, aku rupane kok malah kaya ngene. Akhire padha ora doyan mangan, 3 dina padha mati. Nah niku hukumane wong
sing menghelah hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mojo mula aja menghelah-helah hukum. Zakat wis duwe napa niku emas sak nisab umur setahun dizakati, lah kurang sak wulan terus digadekno niku langsung hilang, haulnya itu 1 tahunnya hilang, gadekno seminggu dijukuk meneh niku wis ora wajib zakat. Tapi nek sampean niate niku menghelah, menghindari zakat, sama sekali bukan karena benar-benar kebutuhan sehingga digadaikan, niku sampean jenenge menghelah hukum. Dan besok hukumane wong sing menghelah hukum niku jarene para ulama niku bocah niku wong niku mangke lebokno karung gebuki karo malaikat. Gembar-gembar lo malaikat coba gebuki aku, malaikat menghelah meneh, aku gebuki karung orang gebuki awakmu. Dan itu wong sing senengane mempermainkan hukumnya Allah ya di situ. Ya Allah didadekno kethek niku. Ada nanti dalam riwayat yang lain, dalam ayat yang lain itu ada orang yang dijadikan sebagai khinzir apa jenenge babi, celeng. Maka dalam kisah-kisah yang ada dalam kitab tafsir ada yang mengatakan sing enom didadekno kethek, sing tuwa didadekno celeng ya. Musikhat syababuhum qiradatan wa suyukhuhum khanazira. Ya sing tuwa didadekno celeng, sing enom dadekno kethek, isin to ya mati 3 dina ora doyan mangan. Masya Allah. Berarti wong sing menghelah hukum ya asline niku prilakune kaya kethek. Senenge napa niku ngapusi. Ada juga mufasir yang mengatakan kunu qiradatan khasiin iku bukan jadi kera dalam pengertian kera wujudnya kethek, tapi ini adalah bentuk tasbih, bentuk penyerupaan. Kunu qiradatan aikal qiradah ya. Lah nek tasbih tanpa adatu tasbih itu namanya tasbih yang sudah sangat balil ya, dalam ilmu balaghah itu kan. Tasbih baligh itu artinya tasbih yang sudah tidak menyebut ada adatut tasbih, tidak menyebut wajhus syabah. Niku berarti perumpamaan yang sangat-sangat dekat. Kan contohnya nek ese ngomong anta kal badri, kamu seperti bulan purnama, itu isi ono ka huruf napa huruf tasbih. Misalnya disebut anta kal badri fi nuri wajhika, kamu seperti bulan purnama dalam hal napa wajah, bersinarnya wajahmu. Iku isi menyebut adat, menyebut wajh syabah. Ada yang menyebut tanpa wajh syabah anta kal badri, iku tambah lagi persamaannya sudah lebih banyak, tidak hanya wajahnya. Tapi kalau sudah anta syamsun anta badrun, nah, kamu adalah matahari dan kamu adalah bulan, artinya begitu dekatnya perumpamaannya. Anta kal asadi fis syaja'ati, kamu seperti singa dalam keberaniannya. Meningkat lagi anta kal asad, tidak disebut hanya keberaniannya, mungkin kekuatannya, tapi kalau sudah anta asadun, kamu adalah singa, itu berarti perumpamaan yang sudah sangat baligh. Kunu qiradatan,
ora kunu kal qirodah. Jadi ada yang memahami ini adalah sebagai bentuk tasbih, tidak serupa sama sekali dengan kethek. Tapi banyak mufasir yang mengatakan bahwa mereka itu benar-benar dijadikan menjadi kera yang hidup hanya 3 hari. Wa ja'alna mongko dadekake sapa ingsun ha ing uqubah aitil kal uqubata tegese ing mengkono-mengkono tatrapan to siksa nakalan ing dadi tulodo ibrotan tegese dadi tulodo maniatan kang nyegah min irtika bimithli ma amilu saking lakoni sepadane penggawean amilu kang padha agawe sapa alladzina tadau. Allah menjadikan peristiwa ini adalah sebagai nakalan. Nakal ini ternyata ibroh. Nah, bocah nakal kudu diambil ibrohnya, aja ditiru. Karena nakal itu artinya apa? Ibroh. Ibroh itu maksudnya untuk apa? Agar orang mencegah melakukan sesuatu yang sama dengan kelakuan alladzina tadau. Artinya kayak kita ini, meskipun ini ayat tentang kisah, kita mengambil kisah ini sebagai ibroh. Ya wong nek seneng mengkhilaf hukume Allah ya ngono kuwi, berarti kita jangan meniru. 5 krono barang baina yadaiha kang tetep ing dalem ngarepe napa niku ngarepe tilkal uqubah wa malan barang khalfa kang tetep ing dalem burine tilkal uqubah ailil umami tegese kedue pira-pira umat allati fi zamaniha kang ana ing dalem zamane napa niku tilkal uqubah wa ba'daha lan ing dalem sause tilkal uqubah. Gawe ngono iku men wong-wong do ora nglakoni elek sing padha, baik 5 baina yadaiha wa ma khalfah, baik untuk orang yang saat itu hidup pada saat terjadinya peristiwa berubahnya manusia jadi kethek, maupun orang yang setelahnya termasuk generasi kita. Wa mau'idhatan lan ing dadi pitutur lil muttaqina kedue pira-pira wong kang takwa kang wedi Allah marang Allah. Wa khusu lan dikhususake sapa muttaqin. Wa khusu lan dikhususake sapa muttaqin bidzikri kelawan nutur li annahum krana stone muttaqin iku al muntafi'una pira-pira wong kang ngalap manfaat biha kelawan mauidhah bi khilafi ghairihim kelawan liyane muttaqin. Kenapa disebut wa mauidhatal lil muttaqin? Karena hanya orang yang bertakwa yang mau mengambil mauidhah. Jadi kalau ada mauidhah hasanah itu yang bisa mengambil hikmah manfaat dari mauidhah itu adalah orang yang bertakwa. Orang lagi ora bertakwa ya paling mlebu kuping tengen metu kuping kiwa bungen tuwa ya. Mlebu tengen metu kiwa. Wa il qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Ganti cerita meneh, ganti episode. Nah iki mau episodene napa wong Yahudi zaman Nabi Daud, saiki kembali ke zaman Nabi Musa.
Walkur lan ilinga sapa sira ilqala. Jadi wong Yahudi niku pancen Bani Israil niku awit zaman Nabi Musa sampai Nabi Daud sak teruse niku terkenal napa niku suka ngeyel, suka melanggar hukum. Pandanane angel. Kesepakatan PBB antara PBB Israel Palestina mengenai kesepakatan wilayah-wilayah yang dimiliki Palestina, yang dimiliki oleh Israel itu semua dilanggar. Mereka selalu melakukan perluasan wilayah dengan memaksa orang-orang Palestina dengan kekuatan militer mereka, dipaksa untuk minggir, dipindah tempat tinggalnya dan sebagainya. Pemukiman Yahudi semakin meluas. Itulah sawet biyen gawan bayi wong niku seneng napa ngeyel melanggar hukum. Wis niku. Amerikane sendiri wong Yahudi ya meneng wae. Muga-muga Putin bener-bener ngebom Israel. Wah, itu rame ini. Israel itu kalah ya karo wong sing duwe senjata bulan. Terus tekan Israel, tekan Putin barang ini. Waqat kutila. Ini ceritane ingat ketika Nabi Musa itu menyampaikan suatu perkataan kepada kaumnya. Apa latar belakangnya? Waqat kutila lan teman-teman wis dipateni lahum kedue kaumihi sapa qatilun wong kang dipateni. Qatilun niku wazan fa'ilun bimakna maf'ul. Kaya jarihun itu wazan fa'il tapi artinya majruhun wong sing ketaton, sing ditatoni. Waqat kutilan teman-teman wis dipateni lahum kedue kaumi sapa qatilun wong kang dipateni. Enggak jelas sapa jenenge niki. La yudra kang ora diweruhi sapa qatiluhu wong kang mateni. Dadi ana wong lanang mati tidak diketahui siapa pembunuhnya. Lah untuk mengetahui itu Bani Israel takon karo Nabi Musa wasa'alu lan padha njaluk sapa qaumihi nggih lan padha njaluk sapa qaumihi ing Nabi Musa an yad'a ing yen toh ndonga sapa Nabi Musa Allah ing Allah an yubayyina ing yen toh jelasake sapa Allah hu ing qatilihi hu ing qatiluhu niku wae. Teko ning Nabi Musa mbok sampean ndonga marang Allah tunjukkan siapa pembunuh laki-laki itu. Lahum kedue kaum fada'a. Nabi Musa yo jalukane umat niku diurusi wae. Fada'a mongko ndonga sapa Nabi Musa hu ing Allah. Bar ndonga njaluk pituduh langsung diperintah oleh Allah Nabi Musa. Innallaha astamana Allah niki dawuh Nabi Musa marang kaume nggih. Innallaha astamana Allah iku yakmuru perintah sapa Allah kuming sira kabeh antal bahu ing yen to nyembelih sapa sira kabeh bakorotan ing sapi. Bakorotan ing sapi. Kalu padha ngucap sapa kaumihi Bakoroh itu bentuk mufrad dari bakorun. Jadi kalau bakorun itu artinya seluruh sapi itu namanya bakorun. Tapi kalau bakorotun itu seekor sapi, bakorotun. Nah, bakorotun itu napa niku
antara laki-laki dan perempuan, maksudnya betina dan jantan itu bahasa Arabnya sama, bakorotun. Kalau satu ya bakorotun, tidak mengatakan bakorotun. Misalnya ono sapi lanang ya bakorotun, sapi wedok ya bakorotun. Nah, untuk membedakannya biasanya terus diberi sifat bakorotun unsa, bakorotun zakar, sapi lanang, sapi wedok. Jadi bakorotun ojo dimaknai sapi wedok, yo sapi ngono wae. Sebab bakorotun itu iso lanang, iso wedok. Bakja napa isim jamaknya itu bakorun. Kalau sajarun mufrade sajarotun. Qalu mongko padha ngucap sapa qaumi atattakhiduna huzwa, atattakhiduna to ngalap sira na ing ingsun huzwan ing dadi guyonan, mahzuan tegese perkara kang diguyu sapa bina ingsun, haitsu tujibu ing dalem nalikane jawab sapa sira na ing ingsun bimisli dzalika kelawan mengkono-mengkono antal bahu baqarah. Jadi orang-orang kaumnya Nabi Musa ketika bertanya kepada Nabi Musa, ya Musa iki sapa sing mateni, ndonga marang Gusti Allah minta petunjuk. Lalu Nabi Musa katakan ngene, nek kowe kepingin ngerti sapa sing arep sing mateni bocah iku, kowe nyembelih seekor sapi. Lah mereka itu menganggap jawaban itu sebagai penghinaan. Sah ojo guyon iki, mungkin nek cara wong Jawa to. Ojo guyon lah. Aku iki takon piye iki sapa sing mateni kok malah kon nyembelih sapi iku piye? Ojo guyon ah kowe ya, atattakhiduna huzwa. Ojo ngledek ah. Terus kala dawuh sapa Nabi Musa, a'udzu billahi an akuna minal jahilin. A'udzu nyuwun lindung sapa ingsun, nggih, amtani tegese nyegah sapa ingsun billahi kelawan Allah min an akuna saking yen to ana sapa ingsun ana iku minal jahilina setengah saking pira-pira wong goblok al mustahziina kang napa niku pira-pira wong kang gawe ngeguyu utawa wong kang geguyu. Falamma alimu, aku enggak guyon, tenang ya. Wong aku ora wong bodoh. Aku nek gawe urusan ngene anggo gawe guyon berarti aku wong bodoh. Aku ora bodoh. Falamma alimu mongko nalikane weruh sapa qaumihi annahu ing setemene utahe perintah iku azmun temenanan. Qalu mongko ngucap sapa qaumi, oh bener toh, iya bener toh. Terus ngucap ngene, qalu da'ulana rabbaka yubayyin lana ma hi, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wa la bikrun awanum baina dzalika faf'alu ma tu'marun. Qalu padha ngucap sapa qaumi ud'un donga sapa sira lana kadhe ingsun robaka ing pangeranira yubayyin monggo jelasake sapa robaka lana marang kita ma iku apa iya utawi bakoroh aima tegese iku napa niku masinnuha aima sinnuha tegese iku pira ma iku pira sinnuha utawi umure bakoroh. Kola
dawuh sapa Musa Nabi Musa inna ustamane utawi Allah ai Allahu tegese Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah takon meneh nek ngono nek serius bener perintah kowe saiki umure sapi iku umur pira sing disembelih. Terus Musa jawab qala innahu yaqul. Nabi Musa menjawab Allah bersabda berfirman inna altai baqarah iku baqaratun sapi la faridun kang ora tuwa musinnatun tegese ora tuwa wala bikron tapi juga ora sapi cilik saghiratun tegese sapi cilik ora terlalu tua ora terlalu kecil awanun tur tengah-tengah nisfun tegese tengah utawa setengahan sedengan nggih baina dzalikal mazkuri ing dalem antarane mengkono perkara kang disebut minas sinina saking pira-pira taun. Wis ngene penting sapi ku rapati tuwa ora terlalu cilik ya setengah-tengah lah. Faf'alu wis ndang fa'alu dan agya sapa sira agawe sapa sira kabeh mak ing perkara tuk maruna kang padha diperintah sira kabeh biklan ma mindak ya saking nyembelih napa mindak iya saking nyembelih napa bakara wis tak jelasno umure pokoke ora terlalu tua tidak terlalu kecil wis ndang cepet lakonono ojo kakean takon malah takon maneh qalu lana rabbaka yubayyin lana mahi qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurrun nadirin. Qalu padha ngucap sapa kami untuk ngomong panjenengan lan kabeh ingsun robaka ing pangeran panjenengan yubayin mongko nertelake sapa robaka lan marang kita ma utawi apa yubayin mongko mertelake sapa robaka lan marang kita ma launuha ma iku apa launuha utawi wernane napa baqarah. Olan jawab sapa Nabi Musa inna ustamanatai Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah. Nabi Musa jawab Allah ngendika innaha baqaratun safra'u ya inna ustamanatai baqarah iku baqaratun sapi safra'u kang napa kuning ya safra' faqiun tur kang murni apa launuha wernane baqarah kuningnya kuning mulus nggih ora ana blentong-blentonge putih ireng ora ana pokoke wedhuse kuning sapine kuning syadidatus sufrati tegese banget kuninge tasurru kang bungahake apa baqarah an-nadhirina ing pira-pira wong kang ningali ilaiha marang baqarah bi husnia kelawan sebab baguse baqarah ai ta'at ai tu'jibu tegese gawakake apa baqarah hum ing an-nadhiri. Jadi Nabi Musa jawabi atas keterangan dari Allah wernane sapi niku kuning mulus pokoknya wong nek weruh sapi kuwi kabeh wong seneng. Wah tambah angel kakean takon malah tambah angel perintah ini. Iku isih takon maneh qalu ulana rabbaka yubayyin lana ma hi wallahu a'lam bissawab. Diterusno kapan-kapan. Kalau
asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.